Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faidin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis merdeka pemirsa yo. Akhirnya bodo. Soalnya ndek wingi iki kabare bodone iki wis ndek ingi ya pemirsa. Tapi ditanteni ndelalah tibake bodone dina Sabtu. Dadi ki mang anak wedok wis suwi ibuke ra kaprah pemirsa. Jajal sing ning nguri ki wis dituwata dhewe digonjongi, didekek ning meja jare muni, "Engko baturku padha rene, Mak," kaya ngono. Lah iki dekne wis metu dhisik pemirsa. Soale wis semayanan karo kanca-kancane. Dadi ki mau sing nata duwi pemirsa yo. Jajane sederhana sekali. Soale buatan sendiri sama dadakno sing nek gak salah kue putu ayu pemirsa nek ngarani ya pemirsa. Putri Malu apa putu ayu ngono pemirsa gak ngerti. Sing ditaburi gula. Sing ditaburi gula anu pemirsa, gula lembut. Tepung sing kok tepung lho pemirsa ya. Kaya ngene iki lho contone. Iki mau bar tak sepilkan jajane mae lho. Iki wis dipangani bendina. Angger buka pemirsa. Jadine terus iki yo ngono dipangani. Jadi wis sangat sederhana sekali. Sambil nunggu anak-anak ya pemirsa. Này, vì không sengaja ya melok Melo Arif. Ning Sumatera. lah hari itu kan masaknya Rumah MBG. Iki padha lahir batin. Nek ning desa Kendilan ki lahir batin iki bengi-bengi ya pemirsa. Beda karo ning Bapangan. Nek Bapangan ki nek urung salat Id urung ana sing lahir batin. Cuma nek ning Kendilan kene iki urung salat Id ya wis gak apa-apa kan. Carane beda-beda ya pemirsa. Dadi wis anut desane lah. Desane kene carane kaya ngono ya wis melok anut ngono. Dadi nek wis bar takbiran, bar isya, bar zakat fitrah langsung lahir batin kaya ngono. Muter lahir batin. Terus iki mau ketepaan pemirsa yo cah cilik-cilik wakeh. Tapi berhubung Mas Andi gak ono, urung bali kerja ya pemirsa. Jadi ora tak video. Wakeh banget ki mau ruame pemirsa sakjane lah duwi bene kancane ki mang padha rene golek duwi. Berhubung duwi wis metu dhisik karo Sinta karo mau karo sapa? Ning Iya. Tapi apa? Kayak kunci lho, motor iki lampu iki kegedean bilek koyo. Lah jenenge mbok. Sapa iki mau kancamu? Sapa? Udu sing mau lho. Aku Lala. Oh iya pemirsa, Lala karonan Melika. Dadine ya wis tak kandhani nek duwi wis metu dhisik. Ndelala ki mang ya tekone sak berguduk. Genten gadis-gadis pemirsa remaja putuk walah. Cantik-cantik. Cuma yo piye neh Mas Andi yo urung bali yo ono wong 5 apa pira mau pemirsa. Yo tak kandhani nek Andi urung bali kaya ngono. Bar kuwi mungkur teko meneh. Rame pemirsa. Tapi yo piye neh yo pemirsa sakwise Mas Andi yo urung mulih meneh yo wis karo make karo Pak tok ngono wis dikon leren. Sedelok. Solo yo gelem, solo gak gelem. Jadi seperti ini Lebaran di hari ini sekarang pemirsa. Apa neh? Iki lho.
Jadi apa boleh buat ya pemirsa. Rasane nek wis ora duwe mbok Pak, iya kaya ngene iki. Tapi keronto-ronto. Mulane sing isih duwe wong tuwa komplit, bersyukurlah, berbahagialah di malam takbiran ijek iso kumpul karo Bapak Ibu. Wis iki karo make karo ngenteni Mas Andi ya pemirsa. Karo ngenteni Mas Andi pulang. Kok dilanjut lagi. Iki make ya arep kayak kejutan dulu pemirsa. Soalnya mau dulu urung tak milih. Engko nek bocahe ngerti pasti mae langsung ditagih. Soalnya dhek poso urung tak hadiah pemirsa ya. Besok nunggu Mas Andi. Nunggu Mas Andi rencananya piye buat kejutan sama Dwi. Lembur, untuk borongan lembur. Ya bawa oleh-oleh. Foto-foto rada mangan. Hah? Foto-foto rada mangan. Oh emang bontot toh? Ramas gobes ya. Lah kenapa? Lah gak tuku? Hah? Lah biasanya tuku Kentucky lah. Tutup buku kabeh. Berarti buku apa? Mangan sari gantung. Kowe bocah cilik-cilik rene wake kowe gongane ora iso video maine. Wah. Batur remang padha rene. Betul sapa? Yo acahake ha. Ndarane wis tae megawe yo. Iya aku semune. Wong mergawe urung mulai, Nduk. Nah, Loh, sesuk mlebu. iku minggu. Bodoi? Iya, cuma iso mlebu jam 10. Kowe dados nang anu ah. Kena banyu. Iya, mek genuk, mek ning genuk ah. Ya enggak, kanggo iki. Mek ning genuk sing iku lho. Sing dienggo masak. Apa blepite gak oleh duwe kok, Ndi? Sing jago. Pas itu ah. Kejutan. Dikasih kejutan apa ya? Ada enggak sih? Nek telake sampai kan delok ah. Isor. Ben Andi nek dikandani luwung Klambinem ku lho tayumen kok. 200. Aring kok wi adinem. Adinem aring ndi. Sing apik awi. Nek kerupuke bareng ah. Enak. Campuri mak enak. Lho Pak bongkar-bongkar sesuk ape dienggo jalan-jalan. Nek mangko ditekokno tek ndi? Ning kono. Heeh. Ya tak kan nek kerja. Film aku ora. Ben roh ki lho, ben roh kelakuane. Aku ora nek film yo wis. Mah yo wis. Kasaan main wis. Enak gak aku. Ngancam yo. Mau penggaweane ngancam. Duwi kudu sing apik lho akeh wi. Men kuku ya, tak buak ngurus keten. Kuwi iki kudu sekolah. Angger gak ireng kok kuwi sing dienggo.
Lebih lawange. Iki. Ae, Tapi Mas sampai ke SD wis. urung. Kelas 6, apa SMP. Ini berarti saat kelas 5 sampai. Iya, nek wis SMP gak apa-apa. Nek wis SMP oleh. Pas itu aku juga nyetir pas mulai kondisi. Kondi. Kok gak sono nek gak kondinan yo. Oh, merah. Hah, merah. Ndas. Kan nyetir. Pak suwi yo. Nek bacaan. Dan gini gak ada sing nyetar. Hah? Urung cah, kan iki jek padha iku. Ya wis pemirsa, engko dilanjutna nek Pak wis bali ya pemirsa. Sarung sing kuwi lho, Di. Sing kamar. Hijau mah hijau. Bosen derene rendi sarang men kuwi ya. Aku masuk kerja lagi, guys. Kasihan. Bodo-bodo separuh kerja, separuh Yang ke sama teman dia. sambat ae Di. Iya. Di sarung sak pirang-pirang Wes. Sing favorit pepene. Oh. Lha sing anu ya ning lemari kuwi, Di. Sing abut. Gak nek bensin lho, Di, nek gak ngantri. Iya kan aku pemirsa ngrasakno anakku ngeluh dhewe. Download. Gak Wis 400 ngono kok. Enek-enek ngono wis 400 kok iso. Why is there Iki pemirsa tuh kembange wis 6 7. Ngono mak tuku seadah, mbok pangani dhewe entek. Tak kandhani Di, gaweane ra enek sing gak kesel iki ra enek pesanan. Enak. Gak enek. Wong turu ae ku ya kesel pasam. Aku sing ono. Tikus berdasi. Balik kae. Lho iku enak. Mulai cinta ulang tikus sejati tak suka ingkar janji. Aku ngenteni Pakmu le. Oke, mulai main pindaan. Lagu ini. Hah? Ora sandalan iki duwi kebiasaan iki yo. Ngono nek ra sprene mae lagi diganti wis rusak neh le. Hei, Yo ambek ucen iki lho yo nane. Ora. Karene. Sudah mati semua. Turu wae. Dia belum mati. Mah. Aku kok ya. Ini cuma sampai ngomong di serame iki. mungkin kok mangan gak iso. Wes campur. Ditinggal Pak pemirsa dadi iki bareng-bareng wong kok misor. Kanggo ipak aku mang.